bocah kok kandhan-kandhanan ning ngeli ra jamak-jamak. Lah terus nek kowe tekan kene iki karemu ngene, Pak. Aku bareng sawetara tengok ning kayangan iki ngenam-nam pikir, ngenam-nam ati. Aku kaya dadak munggah ning kayangan iki ngopo? Wong kagareng iki kakangku, Petruk iki kakangku, kowe bapakku sambungan. Mestine sing ngerti lahirku ra ya meng kakang-kakangku ro bapakku to. Ha. Tekaku ana ing papan kene takon karo Gareng. Aku kuwi sapa reng jane? Asline anake sapa, bapakku sapa? Waduh. Waduh, Gong ya sing gedhe pangapuramu. Nek kuwi aku ora ngerti, tak gawe papat matamu reng. Loro wis kira warto gawe papat ki piye? Men kaya medi-medi napa piye? Anjur sak. Aku tak nembang utut manggung men rada sauntara karo ngundang Kang Gareng kok Kang karo ngundang Gareng karo ngundang Petruk tak nyetel sidine Mbak Ayu Purwalestari. Wah, bocah kok wis ngetokke sidi. Tegese wis rekaman ora kok. Piye to piye iki? Wis tememplek ning ayo dibawani men kepenak karo mengko Gareng karo Petruk men doting jedul rene karo Bagong. Nek wis ngono mengko mengkari gegojekan suka-suka pari suka tak aturake panjenengane simbah Mesir Sastro Diarjo upama ora lenggah neng kene mesti lenggah neng dalem kono midhangetake kutut manggung. Wah, piyai sepuh iki mesti senengane bangsa sing nyemek-nyemek. Aku nek ora nyemek ora seneng. Nah, dindingane dan kaya kibut. Banjen. Ah, hebat. Kaya Bukasim. Kaya Bukasim nek nawake pitik. Monggo-monggo. Dewe-dewe iki. Ya wis ben ora apa-apa. Ana sing jeneng nyambut gawe iki nek ngampet, wah. Angel ora jamak. Direwangi ndelik-ndelik bul nguyu isen. Malah nyuwara drrr. Kanca-kanca ya ben ngaso. Lakon Bagong gugat kok kaya Bratayuda. Kawit mau iramane kencenge ra jamak-jamak. Mesakake. Bayare ra sepiro wae. Monggo. Arsa. Oh!
ora apa-apa. Meremo, meremo, ora apa-apa. Anjen iki nembangke kowe kok. Sinden sing sek nomor loro saka kidul kok arep gejegluk mengarep. Padake ora weruh aku. Ketutupane gunung sampe itu ki nek. Nadyan ketutupan segoro kaling-kalingan gunung sampe itu ki weruh aku. Kok mak tekluk. Anggepe kaya sing diulang tahun ke. Melet malah. Ning plah. Ha ha. Kutut manggung ana sing nyocoki matur nuwun Pak Semar sampun paring kutut manggung saking Jakarta Mayor TNI Angkatan Udara sing rungokke mayor sing mayang minor ora dadi ngopo ha ben ra ngantuk dikai godong-godongan. Bah, Pak Sastro Wiharjo nyuwun gending ayun-ayun gobyok mari kangen. Wah, ape ayun-ayun moyo padhe kumen. Guyub rukun. Matur Kang Kayung yen mengko diunekke sinden-sinden iki bareng. Wah, bareng kutut manggung mangke kula aturaken ayun-ayun gobyok kalian mari kangen. Nyuwun mari kangen iki wadine mboten mari nggih tetep suntik. Aku kok ora iso kaya Bagong. Kutute apik ora jamak-jamak jan kutut kok iso merdu kaya ngono. Hur ketekung. Kum. Hur. Ketekung. Wah, jan. Kum. Kum. Rai lego.
Sopo iki? Kok panggung ngono mak? Dian. Iki meng antrane loro. Nyi Agnes apa Nyi Orisa? Do pindah nggon kok manggung nganti mak. Aja sok didengke. Aku ra gawe-gawe. Saya monggo. Wah. Jajarke sing ngenong kompak. Wis ben aja diganggu. Wis ben. Eh ora kok. Raine iki padang berarti ndelok HP. Mesti di video call ro bojone.
Bapak sehat. Sare sare ya la pepe mangkut mangkut jaluk manem jang cari bakat rodan Kutut manggungi panjen tembang kuno yang penak banget. Wah, dijogeti dasare pengendangi ya terampil. Kublak untak kedentong tak dentak kublak untak kublak untak kedentong tak terang dung tak kedulu tulung kuntak gedergelong tulung kuntak gejeglong kuntak gentu dah tu gentak gentu dah tu gentak gejeglong gejeglong. Jan bocah kok nek kon kejeglong senenge raja. Nek kejeglong bola bali ya. Sakarmu. Butuhe kejeglong pisan ka saku ra melu-melu. Kejeglong kulu kuntak. Ayo Mbak Ayu. Loh. Sri Karonro. Tenanan nggih. Ah iya iki teruse kutut manggung mau. Dindeke terus. Ya bapak-bapak gonceng miring. Ayo konsultasi karo Bu dosen. Goro-goro iki tak pisungsungke kagem Mbah Mesir Sastro Diharjo. Weh, Sastro Wiharjo. Supaya nglaras penggalihe. Sing gedhong biang wis mau sore. Iki sing alus-alusan. Ayo Mbah Ayu teruske. Sampai
Ya. Ora apa-apa, ora tekan, ora apa-apa. Ayo diteruske, dirangkepke, sembar iki nek ora rangkep ya ora marem. Duh lae wong bagus. Catetan duh lae si gembus ngono kok. Nambi guyon. Wah, jan apik tenan. Terus omben. Wah. Sing gampang nyambut gawe tenan. Iramane mepet. Omben. Kae wiyagane sapa kok? Adoh dhewe kok. Kaya ora gabung dadi siji. Cucakane. Go atine. Sing ngempul sapa gareng? Wong Fai Hong. Dikempuli penak banget. Wah, jan mengke. Ah pripun, Pak? Mboten dadi kersane napa pripun? Apik. Pancen ya kudu berinovasi. Mbok coba kempule dikerepke. Butut mangkung kok sampah iki cara ngendi, Pak? Aneh-aneh bapak menika senenganipun. Terus kidule. Utut manggung kula ngrumakis keng kadowan. Iya. Senengane bapak. Senengane simbah. Nggih. Dilajengke, Pak. Iya, dirungokke karo aku. Nggih, Pak. Pakan. Makan. Mari makan. Pakan on.
Setengah jam luwe ya pak. Iki senjata. Senjata makan tuan. Nggih. Neno neno neno. Mangga. Saji siswa. Saji, saji jalan gak pas. Saji. Bocah cerdas nyenengake kutut panggung rampung terus dinaik kambatan kaya ngono rasane nang ati iki manis wo ana wong tuwa tau mbeni obat pel penyakit wetake sak penek weh bungahku tanpa upama. Jambu apa cerah aku melu apa untuk kendulah aku apa sih lah yang onoku enggak jambu karo jeruk kok neneng ke endah endah apa nak dinai sambel wah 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 caedan on jambu apa jeruk kok nice artinya dadi lotes lomboke loro. Kecer kene nang mripatmu. Karo bapakne kok kaya ngono. Tole gareng, adalem bapak. Mbah Semir, Mbah Semir dengkulmu kuwi. Mbah Mesir. Kuwalik. Mbah Mesir nyuwun lagu ayun-ayun goblok. Goblok. Ayun-ayun kok goblok ora. Ayun-ayun goblok kuwi. Tansah ayun-ayun bayung-yung temah nandang bulangunan. Wah, bareng ana kancane terus bengok-bengok ora. Belok kuwi, Pak. Belok. No. Waduh, ninting. Engko bar ayun-ayun rampung dinai kambatan jambu apa jeruk. Rapas. Rapas kaya suwuk ya wis kok rasane nganggo jambu apa jeruk. Aku melu apa entuk? Melu aku entuk ora? Entuk. Munceng guri. Heeh. Ayo diaturake. Nganggo dibawani ora? Apa nganggo buka? Bonang apa kepiye? Wah ya, ayun-ayun iki ketoke lagu gampang ning aku ra teko denger. To ra teko kulino ngrungokke, Pak. Panut kanca-kanca mburi wae kanca-kanca kuwi pinter-pinter. Dipasai tembang mesti iso. Ya dibukani
apa jenenge bonang ya kena. Apa jenenge sinden mengko pur. Pur cengelmu. Muni bareng kor pur, purin pakan manuk e. Doyani adulang kowe. Ora kena marah. Ora kena nesu. Kur. Nah, kur jenenge. Wah, ora wong tuwa ku ya sok kepengin tiru cah nom-nom ki ning nyok ora ejo. Nggih, diaturake. Petruk nang ndi? Petruk mengke nek krungu ayu nang ora terus mriki. Wong Petruk niku nek karo ayang-ayang senenge ra jamak-jamak. Nek semuni ketemu bandulan ngono terus bandulan Petruk. Eh, ayun-ayun ki gendhing kudu ayunan. Goblok. Ayo Mas Joko. Gambyong, gambyong. Oh,
Sentimen kalau semar. Dangket mau ora teko-teko. Aja entuk dupak raimu. Ning ngapunten, Pak. Ora ana pangapura kanggo. Iki nyuwun ngapunten iki wae kok kula rungok sing kadohan kok gayenge ra jamak-jamak. Gayeng apa sepine kaya ngene kok gayeng. Ngecek kowe ya. Mboten kula malah kelingan gara-gara jaman biyen jaman simbah-simbah. Mbok menawi Mbah Mesir bin Sastro Wiyarjo nggih kemutan. Gara-gara jaman biyen niku nek nembang ya ayun-ayun, kutut manggung. Boten nganggo bangsa gubuk asmara lali janjine panjen niat sore mau wis diaturake sing gumarenggeng gayeng hanggenggergegrisi nggih mula bengi iki tak aturke sing klasik-klasik Petro piye Kang Garing ki ana sing nyuwun mari kangen ya saka penyanyi Mbah Sastro Wiharjo Mbah Mesir nggih diaturke tong nggih Bagong nanti kan tong wae kok kan penak ngarep e. Kan tong bolong ya dadi kan. Nggih. Diaturke nggih, Mas. Diaturke, Bapak men lega penggalih. Bagong ora melu apa? Mboten ketok. Ya wis ora apa-apa diaturke sing penting kowe ngaturke dienggo lejar penggalih simbah. Nggih. Mari kangen simbah nyuwun mari kangen. Diaturke tong. Nggih, nggih. Mboten sak kuwatir. Dibawani pelok sing apik sing kira-kira iso ngangit-angit nggih. Bawane nggih pelok ya pangkur semarangan. Sing arep nyekar sapa tong? Mbak Agnes. Nah, iki cocok. Sapa? Sinden kok jenenge S Agnes S dengkulmu lah. Petro kepengin tak dengkul kok. Ora, Pak. Karo wong tuwa kok kurang ajian. Suwe-suwe dinengke, dinengke nyelangkrak sak nduring tenggak. Ngalang-alang. Neno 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 neno. Wah, kuwi napas nek ora dawa. Wah, ora bakal iso kelakon. Nek ora dawa wis ora tekan. Lah tenan ora. Panjen sing marai elek iki rombongan. Aku mung muni dawa ora tekan kok do. Oh, iki maksude apa? Kena iki pancen wis kotor. Do kotor. Ya semen lho ya. Patun sampean ora. Wah, aku melu-melu. Ngandel ora.
Monggo Pak diakun aturaken. Eh kantong bolong kuwi. Nggih, kula tak aturke Pangkur Semarangan dawah mari kangen. Ha, panyune Pak Mesir Sastro Wiharjo. Nggih. Monggo. Mingkar mingku rengu wis blombongan ngentut sina wong res berkabeh pun Kanjeng Prabu ayo isih kelingan to Pak paling lucu sedunia aku nek kelingan mesti kemekelen dalang kok ora kajen blas. Mau wis meso ora saimbange. Ayo. Haung Semarwo. Ditandingke Petro ora. Ora ono ampun putih. Mbangane engko diberkah pitulun Kanjeng Prabu. Yo. Urip-urip lagi kuwi aku terus. Blas ora ndelokke aku babar. Delok penonton. Ya bereng mripate iki bereng kena blincang kuwi lho. Pancen tak sengaja. Iki sing ngakon aku tak kon mbukak men mburi iki padhang. Dadi nek ana wong merem ketok. Sumeblak mrono nyatane ana idep gathuk kowe aku weruh. Sinupa sinupa sinukarta mrekertarta nek panggung aduh ngene iki ya rasane kaya aduh karo kanca-kanca ya Pak sumeblak rono wah sing gampang kaya nang dul desa ha iya kok mangan ha iki ora mangan ning guyu Pak pancen ya untune kaya emping untu kaya emping tak kira-kira mau mut emping kok dadi wah bareng tak mati gigi
ya abot tenan nek kondisi kaya ngene iki nek kon melek ya abot tenan lho Pak kuwi. Antuk-antuk penak banget iki. Mula mata wis dilekke dhewe. Oh. Anggere mripate arep merem kae cangkeme muni. Ayo, ayo arep kurang ajar, ayo. Ki nyambut gawe kurang merem. Mesti mripat ki melek mergo antaraning swara karo mripat ki ana hubungan gelap. Semar ngomong suwe-suwe ora dong. Sing penting role Bagong. Ya wis. Kang tumrap neng tanah Jawa saka Pak Mayor Suryanto klasikan ngaten menika jos. Wah, jan mayon mesono sing ngalembono saka Piai Jakarta. Kendangane ayun-ayun jos. Wah. Orang aku ora gawe-gawe lho, ora percaya. Saka sapa iki Bim jenenge? Kendangane ayun-ayun jos. Ana ya pancen. Aku mau aku mau keming aji keming aji tibake mari kangen Pak. Dibukani celuk saka anak wedok Bu Agnes. Mbela. Bu Agnes turu ning omah. Heeh. Semen. Tak. Tak merdekake kok pokoke. Budaya anggere aku ngapa-ngapa iki dinengke wae. Ya. Jebul kae Kang Pak Anti Anti Wos teko mrene wis rada suwe babar pisan ora krungu kabare sajake rada sami amrati mari kangen muga-muga tansah tegar atiku dadi tentrem mulak petro kang rajeng
Tembang coro mbiyen iso nggo nambani rasa kangen tole. Nggih, Pak. Coba Petruk pisan kas nembang sing apik. Nek ora apik, totok gundulmu. Kudu apik. Nggih, sing klasik mawon nggih, Pak. Oh iya, ya ora sah. Perlu sing banter-banter. Alon-alon waton cepet. Nggih, ngestoke dawuh, Pak. Arep nembang apa tole? Cara mbiyen mawon kula kok kangen karo daharan khas Ngayogyakarta. Beh, apa? Putu. Dudu. Apa? Gudeg yojo. Wah. Soklat abang ijo putih. Wah, bapak nggih hafal. Wah, aku nek mengkon tembang cara kuna iki nek nganti kalah karo kowe isin. Coba tang, nggih Mas Gareng, mboten sah kasusu-susu. Alon mawon, heeh, kaya ngapa? Diunekke, ya. Dibukani ya. Heeh, sak karepmu kaya ngapa? Ya. Gumunku
Bagong kok ora teko-teko iki jane bocah-bocah iki nendi? Omah ya ora tok ampiri Petro, mboten wonten. Garing ya ora ngampiri, mboten wonten. Nah wis mangsa boronga ngurusi Bagong iki malah teren ora. Mengki nek nganti Bagong ora teko ya dijujuk omahe karepe ngopo kok ora tekan kene ora ngletepi kewajiban gara-gara mungkin mbak menawa ana apa ta apa? Heeh. Mer. Waduh, kaya apa? Truk. Hmm. Kira. Prek. Karo kakang nek kok ngunekke kira ora. Lah sajake kok malah kae bengok-bengok. Lho kok malah mancik watu kae ngopo ya sajake? Halo. Weh. Oh, edan ora kae, mancik watu kok mledhi ngisirit kae lho. Pancen edan kok Bagong ya ora. Eh, toleng apa? Aku sowan, Pak. Ana wigati sing arep tak takokke karo slirane bapak. Pangrengeng dia mangu, mangu mangu kong. Koten prayitno semuri resiko bali titiyoni gandayani trisanya purnama sasi ing Bagong kowe tak arep-arep cah bagus lah kok dadi ora tepi kewajiban kaya kakangmu sak kloron pancen tak sengaja Pak. Aku rasowan wanci goro-goro. Aku jane wis ngerti gareng nembang apa Petruk nembang apa do begijikan. Ternyata ketok saiki sapa yang berperan besar dalam hal goro-goro. Loh. Maksude piye? Nyatane kowe metu wong telu Semar gareng Petruk blas ora ana sing iso gawe guyu penonton. Kehilangan nyawa. Nyawane aku. Wah, ora sombong le. Ya mengki mau mergo klasikan, bapak ki piyai sepuh ngetokke sing klasik-klasikan. Saora-orane klasik-klasikan kan ana dagelan kaya to. Motonga lan sak piturute. Motonga ki ngopo maksude cah kuwi? Hah? Saora-orane Petruk dadi Rawana, Gareng dadi Rama, Semar dadi Sinta. Lho, iso dienggo menghibur kok mung coklat abang ijo putih. Coklat biru, telek kebo. Wong cah kok omongane kaya ngono ya. Eh ngopo Bagong? Ngene, Mir. Sawanku ngersane bapak kejaba aku ra melu gara-gara, aku jane duwe wigati, Pak. Eh wigati apa? Demben aku jagongan karo Petro karo Gareng. Ngata tru? Heeh. Ngata reng? Aya. Kowe wong loro do rangkul-rangkulan karo mangsamu, aku ora grantes pikirku. Hah? Kowe wong loro do so. Wah. So iki tangan karo tangan ditempleke lho. So ngono. Terus rangkul-rangkulan nambung-ambungan wong loro kaya le bagiane tumpuk undhong iki atiku grantes, Tru. Lho, kuse to. Biyen jaman semana kae ngrembug apa? Alah kowe bar ketemu karo begawan Slontrot, Salantara. Salantara. Bapakmu dek jaman kowe rung di PR karo Semar. Semar iki bapak sambungamu. Bapak ya wis ngerti ya, Pak. Eh iya. Kowe mbiyen jenenge jarane Pecok karo Mercu Buana, Mercu Kilan. Mercu Kilan. Heeh. Terus kowe digawa karo bapak Semar wujud kaya ngono kuwi. Terus kowe gugat nang kayangan takon karo wong tuamu, kowe dituduhke karo Bathara. Sapa? Truk. Sang Asih Prana. Heeh. Sang Asih Prana. Bathara sapa kuwi? Bathara Wenang. Bathara Wenang.
apa rumahsamu aku ra iri, apa rumahsamu aku ra meri, aku yo meri tro, aku ki yo kepengen ketemu ro bapakku, ketemen nguyuh kowe, ketemen ketemu ro wong tuaku, ngono. Aku mau bar munggah kayangan, Pak. Ngapa neng kayangan? Anu tuku dawet. Ayo mesine aku neng kayangan ki. Gugat. Ngersane dewa, takon nuduhi sapa bapakku. Terus piye le? Bathara Guru maringi dawuh. Ora. Bathara Guru ora ngerti sapa bapakku. Terus pau nesu. Lho. Nesu. Mungsuh dewa perang, mungsuh dewa Bathara Indra kalah karo aku to. Mosok? Ora tekoke mau sore kok. Ora tekoke mau sore ngerti critane apik. Bathara Brahma ngobong aku ra mempan. Wo, tak duduhi bojoku muda. Bathara Brahma mlayu. Terus bar kuwi aku ngadep Bathara Guru tak takoni, Bathara Guru jane tiyang sepuh kula sinten? Bathara Guru ora ngerti, aku marah. Nesu wau. Bathara Guru nibake guntur geni guntur angin. Terus aku ora apa-apa lho, Tru. Mosok guntur geni guntur angin iki pusakane Bathara Guru iki. Kenapa-apa iso lebur kok ora apa-apa. Nyatane aku jek wutung ngono. Iki lho, delok lho, sing ora tanpa cacat sae mitik-mitik. Ha terus Bathara Guru ora iso nduduke bapak aku tibani guntur geni guntur angin ora apa-apa terus ditibani Cismanto. Cistrisula kok Cismanto. Heeh, Cistrisula. Tibane Cistrisula aku ya ora apa-apa. Bathara Guru bener rada keplayu saka kayangan gila karo aku, Pak. Kowe kuwi. Amin. Mikun sing langit kelap-kelapatun lirikin sanging risang mawe gandrum sabaran katulu wukir moyak mayik saking jas baliwur bagong kowe ki piye tolim kayangan ki gondewa lah kok dadi kowe kerusak kayangan gawe geger kayangan. Apa ora wedi karo welaking dewa? Welak piye? Welak ya ngombe, kae ngelak. Bocah kok kandhan-kandhanan ning elira jamak-jamak. Lah terus nek kowe tekan kene iki karemu, ngene, Pak. Aku bareng sawetara tengok ning kayangan iki ngenam-nam pikir, ngenam-nam ati. Aku kaya dadak munggah ning kayangan iki ngopo? Wong kagareng iki kakangku, Petruk iki kakangku, kowe bapakku sambungan. Mestine sing ngerti lahirku ra ya mung kakang-kakangku ro bapakku to. Ha. Tekaku ana ing papan kene takon karo Gareng. Aku kuwi sapa reng jane? Asline anake sapa? Bapakku sapa? Waduh. Waduh, Gong ya sing gedhe pangapuramu. Nek kuwi aku ra ngerti, tak gawe papat matamu reng. Loro wis kira warto gawe papat ki piye? Men kaya medi-medi napa piye? Njur sak penake dhewe ora anggepe ora. Wis terus ngerti ora, Tru? Ora, Gong. Waduh. Aku kon sapa? Takon sapa, Tru? Oh, ayo. Mir. Bapakku sapa, Mir? Kowe tak kandhani mesti ora percaya. Biyen jaman Londo biyen biyen ana londo lanang perang ning alas ning kono ketemu kere wedok londo perang ora tau ketemu ro bojone bareng ketemu kere wah dipek bojo terus meteng lahir kowe kuwi tenane men ceritane ngono dadi kowe iki jane pancen bapakmu wis ora ana mergo bapakmu wis mati di bedil pejuang. Semar iki gawe-gawe keto iki. Mbokmu mati kunduran. Lahirke kowe terus mati.
Berarti aku turunan Eropa. Waduh. Guyane. Kok rambutku ireng? Aku ya ora ngerti piye to, Pak. Kok kowe ora ngerti karo bapakku iki piye wong kowe iki wong tuaku sambungan kok. Kowe ya ora ngerti ora? Ora ngerti, Gong, sing gedhe pangapuramu. Kowe ora ngerti tenan to? Ora ngerti. Apa kowe iso ketemu karo bapakmu jaman semono? Lah aku ngatas karo dewa kok. Aku ngatas karo dewa ya ora diduduhi ya. Nek ngono ora adil donya iki ora adil, Pak. Aku mah nek meng kaya ngene iki aku trimo ngamuk nek kene nek do ora ngerti. Kok Petro mlayu kowe. Ah, iki ora gaya ora usah dirusi. Ah, nek Semar ya gila karo aku mau merumur gak merumur mataku abang gue. Terani ngombe anggur kok ya aku semar. Soalnya aku nak mabuk ini ngapur. Emang kok aku waras. Tenan aku ini mending anggur. Ambala do melayu miturut melayu ini orang pangling kan. Neng negara ngamarto sisan gawe pokoknya neng urung nganti ana entuk keterangan sing gemandul sing gematok tetep urung kendho nganggo bakal ngerti pengen ngerti karo kanang pisan menane. Ini tidak melayu gini itu Pak. Bagong meripati wis sabang. Nadian gunemani rodo semu gojek. Aku apal karo bagong nah meripati sekoyong ngono kaiki surah iso dindake. Lah terus biye melayu neng amarto Petro.